dalu, selamat malam Sakomet, Cak Rendro. Selamat malam Sugeng dalu Mas Didi. Wah, luar biasa ketemu lagi. Jih dalu boten panggih panjenengan. Iya. Dalu punika saged silaturahmi wonten Pelemahan Lor nggih. Pelemahan Lor. Sebagai suwun ingkang sepisan kula aturaken kagem bapak kula. Sapa? Panjenenganipun Haji Buat Santoso. Pak Santoso. Juragane bis. Kaping kalihipun kula aturaken salam takdim kula katur panjenenganipun Bapak Panitia, Bapak Lasyono, sedaya warga masyarakat Pelemahan Lor. Mugi-mugi dipun maringi panjang yuswa sehat walafiat. Malam yang spektakuler dalu punika. Spektakuler ya. Wayang kulit disumeti mercon. Wah, tenan kok biaya gini sembodo. Acaranya apa iki bengi iki Mek? Final Piala Dunia. Iya, apa dhewe ngenteni final Piala Dunia. Wis, bengi iki piye kene nekake wayangan sing mrene kaya ngene iki acarane apa kok kaitane karo Piala Dunia iki lho kita kaya rono-rono wis karang wayangan kok. Lho, maksudnya acarane iki apa? Gawe apa sunatan apa nikah? Bersih dusun. Lah kowe kok ngerti lah kok muni kowe iki nek acarane Ya nek tegese nek Piala Dunia rasa dipikir. Nak engko iki tetep pada Prancis, ya Pak ya. Kowe iki jane mudeng bal apa ora? Kowe bal Piala Dunia tak Wis ngerti Prancis wis kalah ya Nek. Nah iki kok finale Arab kali Belanda ya. Lah kowe. Apa kowe? Arab ya. Arab baru mulai dhisik. Iki Spanyol karo Argentina. Ya aku ingin kok ya pas wayahe goro-goro ya. Kene iki proyektor gak sak goro-goro nonton layar lebar iki bal-balan. Kok bal-balan rampung mancik wayangan meneh. Pripun? Pripun Bu cocok mboten? Nek saged kolaborasi. Tapi ya. Dadi kelire wayang ning dipun nonton bal. Lah ya mau kuwi. Dadi kowe wayang bal-balan mulai wayange mandek sik. Diganti bal-balan. Kok di bal-balane rampung wayang dagelane. Ngoten nggih Bu nggih. Setuju toh? Suara rakyat adalah suara Tuhan, Nek. Kudu dituruti paling enggak itu dadi kok rampunge wayangan iki paling enggak jam 11 ngoten nggih. Iki wis liwat. Suara sawan iki lho. Rasawan kowe dhewe ae kene wegah kok. Kok wegah lha ora? Aku ora tak pikir kok Ora nyenengne karo panitia. aku Spanyol menang ya terus gak pada seneng. Jago kula kan Argentina. Lah bojo kula iki Spanyol. Kaitane apa kan kudune Mergo Spanyol ki ana maratuaku. sapa? Lamin. Lamin ki maratuaku. Oh, iki Yaman Sampai aku kok ngetokne nek aku seneng Argentina, aku turun jobo. Mula timbangan aku mikir aku turun jero apa jobo, kok aku gak mlih. Ngono. Lah ning ndi? Karaoke. Kuwi ora kena kanggo conto nek iso iki rukun kaya piye kene Grapyak Semana Sembodo. Panitia awake dhewe teko langsung ditokne apa-apa lho, Mek. Walah, opo kok metu kabeh. Lah iya, Pak. Kopi yo enek. Kopi Piye rasane, Mek? Pahit. lali ra kaya gula no. Ning mboten apa-apa wong senenganku. Kowe nek pahit apa legi iki yo ra apik, kowe dhuwur kok. Kena gula. Kena gula iki gampang ngilangi. Olahraga. Mboten Kopi obat. sanes. Terapi. Disirami banyu mesti ilang karena kenekmu ning ndi Mek? Nek no sikil mbok sirami banyu sikil gula ilang Mek. Iki piye? Kena gula kok kira kepok karo gula ya. Lah yo kowe iki kok Diabetes. kok diabetes kok diabetes. Pelemahan Lor. Iya Mas. Ini dusun ya Pak ya? Dusun. Dusun yang luar biasa so wayangan lho. Lah sebabnya apa dusun kok iso nanggap wayangan? Ayo mergo Ora. Donature kuat iki nek trimo iki ditanggapne iki 5 tahun lho jek kuat iki nek Pak Kaji Santoso duwite kadung akeh kok Mek. berarti pun tepanggare Pak Kaji Santoso. Wis kaya Pakku dhewe to Mek. Sing pundi to? Sing dijajali. Anak-anakku iki kok karo Pak Haji Buat Santoso kok ya ora ngerti to. Nggih. Kowe ngerti apa ora? Halo Bapak Haji buat apa? Susah buat apa? Kowe iki juragan bis yo operasi daleme pirang-pirang kene lho nek ora dindeni. Wis bisine perapatan kono ya ana mahkota lho iki bise kagungane Pak Haji Santoso. Berarti pun apa? Aku wis biasa to karo Pak Haji Santoso. Sing pundi to Pak Haji? Pola saya kenal. Sing batian Mek. Sing kabeh berarti ane. Panitia biru-biru. Berarti tok. Iki panitia to Mek. Tak kira men santunan anak yatim. Lah. Panitia. Oh panitia ya. Pak, lah kowe ngerti kira? Aduh, kene sing telepon Anakmu
Aku ditelepon. Telepon. Tanggal Langsung mbok tampa. langsung. Iki mak wis petang tahun yang lalu kok. Mosok to, Mas? Iki duit ora petek enek iki. Nasibku piye kok duit ora enek? Ya wis lunas kok kowe. Lho lah aku piye men? Makku ndoro lho adol lho. Lah ngapa aku mikir keluarga kowe ora wis bingung mikir kowe lho. Pak Haji Santoso piyakune kuwi. Lah, Nggih Mas, leres. Dudu kok mek iki men kanane. Lho kanane iki Pak Babin sampe Pak Polisi lah iki lek kanane maneh. dudu yo met. Mosok kanane aku nganggo jaket kuwi met. Mboten pun ngeten mawon sing Pak Haji Santoso ngaku. Malah bopo yang tak. Kowe kok bareng Pak Haji Santoso iki ya. Menika kuwi sing dalu Pak. Sembah suwun Pak Haji Santoso. Sing kalau dan saya bapak kamu saya. Kiai ini nek sembodo ya ngono kuwi. Tidak banyak bicara tapi banyak harta dan kerja. Ini yang patut kita contoh awake dhewe iki. Mula didongakno masyarakat pelemahan lor menika lore aja dewa-dewa ben menekankan ngono ya. Kuwi ndongakno ya pelemahan lor aja sampai kidul, Met. Itu sampai wong tanggap dhewe. Itu lah kan. Sampai ditentukane karo dhewe. Ono dimane sok ben. Terus karo dhewe. Sampai nang ono lakone dhewe ya. Tukang. Nah, kula yen ramen-ramen mesti teko. Yen sok ya teko. Lah nek terok barang ya moro. Moro kula ni kaper dadi. Ya iki didongakne muga-muga piyai pelemahan kene. Pelemahan kene gitu. Ya pelemahan lor kene. Kudu muni lor. Soale nek gitu. Iya. Pelemahan lor. Mugi-mugi sedaya kemawon dados tiyang sugih halo Ma. Amin. Sugih halo Ma. Amin. Sik semangat Bu, sugih. Ngono Ya ora dongane kok sugih muga-muga tak dongane anake dadi anak sing pinter nggih Bu nggih. Pinter nggih. Pinter tok ke Pak Haji ini apa tuku bis yo apa? Yo sing penting sugih, gitu lagi. Ya ya. Sugih no. Lah kowe dapurmu tekan kene nek gak kok bayaran, apa iso tekan kene? Lho, sing iso bayar iki wong sugih. Tapi setidaknya kan pinter, Met. Ora pinter kowe ngapa dadak sugih kuwi? Lah napa? Kudu menungso itu duwe skill, kepinteran, kecerdasan SDM-e diperlukan. Lah apa ora malah iki skill tenan. Iki skill kiwa. Sampeyan ngejak dagelan kocok iki, Mas. Loh, sing apik kok jeneng ngene iki. Ngene iki lho. Sampeyan iki bolon ndi? Aku bolak tik. Pancene omong karo TB iki angel lho, Mas. Iki masalah. Kulinamu. Kula nek salah blan. Tapi mek lali aku. Wedok karo gundul. Yo omongnya karo cah Jonegoro ki angel. Setidaknya iki nek duwe anak sing pinter cerdas kuwi idamane wong tuwa ya Met ya. Man piye anak sugih ya malah wong tua bangga. Pinter nggih Bu nggih. Sugih, halo Ma. Amin. Berarti penting sugih. Sik ajen kono kowe balane Pak Haji. Jadi wong pelemahan lor kene iki luwih penting sugih dibanding pinter iki. Nggih lho, sik Datane jelas. iki tak tekane sampean ning sor pelem ya Dik ya. Sampean balaku nggih. Alah golo kok kerayu. Sampean tak dongane anake pinter amin Allahumma. Sampeyan muni amin ngono lho. Amin kok peksa lho. Iku kok kene mek tak omongi ya nek duwe anak iku pinter. Bocah pinter. Sok nek gedhe dadi dokter. Lho. Dadi anak iki nek pinter dadi dokter. Apa kabeh dokter pinter? Pinter kok mek sekolahe wis suwe lho mek kecerdasane lho. Lah nek pinter nyapa aku mresakno bojoku ditakoki. Takoki piye? Ini kenapa? Anak pinter mesti yo ngerti to langsung suntik ngono. Berarti gak kabeh dokter pinter. Maksudnya dokter ditakoni pinter iki keluhane bojomu sing dirasani apa? Ya mbah aku ya ora melu ngrasakne. Ngajak periksa ya tak periksakno ngono. Lah kita kok keluargane dokter gitu. Ya ora maksudnya ngene tak takoni. Piye? Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? Ya pinter dokter umum to, Mek. Lah lagi ngene salah. Dokter umum iki kudu ngerti penyakit strategi piye cara pengobatan. Obat iki pasti apa? Kowe iki kakek ngomong ning kliwat. Lho, Lah nek kowe piye? yo pinter dokter kewan, Bos. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter umum kae teko dadak ditakoni. Kayak napa, Mbak? Kayak napa, Dik? Napa dirasani? Iya. Dokter kewane ora kok. Lah piye? Lah kok tau ngerti kok. Sapi diperiksa ora apa, Pi? Kirain lu apa piye, Pi? Dus ora apa, Dus?
Gitu Pak ya? Heeh. Oh iya, nek cara jujur-jujuran iki malah jujur anu ya dokter sapi ya dokter kewan ya. Iya iya. Soalnya dokter menungso nek dokter umum iki iso berskandal karo pasien. Bisa berskandal. Masa tuh aku dhewe skandal Karo pasienmu. Aku dokter minta antem ya. Lagi apa? Lah aku bojone resmi lho. Lah kok ini siapa ya? Suaminya tunggu di luar ngono iki. Kejar. Iki bayangan lho. Aku bojone sah lho. Kok kon ngenteni jogo? Lah bareng jero tak Diapani dokternya sih. Dokternya muni piye? Kowe akane bojomu. Bojomu kan ngatini. Nanti lah takut juga. Sapa bojomu iki kok? Vanessa Angel. Wis mate lho, Nek. Jadi bojomu Iki sing B. kopi. Dadi masalah Vanessa. Mbak Angel. Lah ya ditakoni. Mbak Angel iki suaminya? Iya. Tunggu di luar. Aku kan tersinggung toh. Ning jowo aku semua ado-ado. Nunggu pinggire kae. Lah kok ngomong ibu. Dokter rada gede ngene aku kelas-kelas e kok ibu. Terus ngene. Krungu iki coba ya. Dokter muni piye dulu? Ludak seks iki opo ya. Ane bojoku silakan tengkurap ya. Aku tuh mak rata tuh. Urung kok mengkurap aku. Aku bojone urung tau mengkurap ya. Urung rena-rena lah. Padahal wis tau tik ya, Mek. Kaplak iki mau. Lanjut iki kono karo nggonku beda. Kowe bojomu kan mengkurang. Enggak sakit ta, Bu? Ngono. Ah, wis kesuwe tak dobrak degel. Aku sakit. Lah piye? Lah bojoku lah kok remi to karo dokter. Kuwi jenenge kowe iki apa iki bojo sing ora bertanggung jawab diperiksa supayane penyakite ben luwih tenang doktere ora mbok jak omong. Enggak, lha kowe periksa ya tukaran karo dokter kan lho. Ora tukaran karo ya perkara matematika to. Dokter bocah tukaran. Nggih to. Dokter gigi kula lak nyopot untu. Gua teng kantor polisi perkara periksane untu iki. Lho, gara-gara niku dokter piye? Kudune nyopot untu niku lak 100. Lah kula kok ditarik 1 juta. Ayo diskriminasi to ngono iki. Apa-apa? Kriminalisasi. Yo. Diskriminasi to. Kok iso ditarik 1 juta lho? Lah kula kan antri. Kula nomor tunggal. Lah sing antri 10 tasik 9 to terjono. Kula dijabut. Waduh. Wono Pak. Barang krungu sambat kula niku sing 9 melayu. Sing sampe melayu mulai. Melayu mulai berapa drum? 1 juta. Lho, lah akeh kan. Lah sing 9 kan melayu ngijori. Waduh, aku geger aku. Langsung. Kok periksa dadak padu karo dokter. Wis dhuwit 1 juta ya nggo nyoplok untu. Aku saiki wis pataku lah untu akeh nggo apa aku ya. Tapi tanpa gigi ketik ya. Wong sing penting iki kaya kiai kene iki didongakne dalam acara bersih dusun. Sun iki eling karo bibit kawit Mbah sing mbau reksa ngawiti desa Kelemahan Lor kene Mas. Iki apa iki menehi contoh menehi tulodo kanggo anak turun sing awake dhewe sok ben ngerti budaya. Ana contoh bacane. Nggih sewu Pak Didi, nyun sewu Pak Haji. Ugi para rawuh sedaya niki nek mboten teng Kelemahan Lor mboten kula buka. Lho masalahnya apa? Artine bersih dusun, bersih desa niku rak pentinge ngresiki ora trimo njaba ning jero ya. Ya lahir ya. Ya lahir ya batine. Ngono. Mongso kalau awake dhewe urip nang gone masyarakat iki kadang-kadang lali sapa men tingkah lakune awake dhewe kadang nyakiti wong liya ning awake dhewe ra kersa. Lah iki sing penting Pak. Niki kula mongke contoh mawon. Contoh piye? Misale kula bareng kula kok sugih iki ta. Iso tuku ali-ali emas gelang emas kuwabe tak tuku tak gawe. Monggo wong liya kamangka tuku siji wae ra iso. Nek ngerti awake dhewe sing kaya ngono kira-kira piye? Ya perasaane lho. Lah kuwi sing angel dilakoni. Awake dhewe iso ya tuku siji wae pantese piye. Dadi wong liya gak kemiren gak lara ati. Ora iri. Ngono. Dadi wong sing apik intine lho, malah awake dhewe iki kudu ngulas apa sing jane setan dunya iki. Iki apik. Dadi ada filosofi kok apik. Apik Pak. Setan kira elek ketok itu setan ganggu ning jeneng setan itu bisa kita pelajari melalui filosofi. Filosofi itu adalah makna yang terdalam. Ini agak berbeda Kelemahan Lor, orang tuh ucapnya ya Filosofine setan iki lho. ini kok nek Kelemahan Kidul nganggo iki nek ora nek gak ngomong pokoknya amannya jadi Kelemahan Lor gak sing kula kertas ya Pak wonten jenenge setan gundul Setan gundul. atau biasa disebut dengan tuyul. apa
apik lho duwilku. Apik ana sing disebut sundel bolong. Kuntilanak, anak kuntil. Anak kuntil barang. Ya kuntilanak pocong. Niki Iso dadi filosofi kanggo bersih desa ya. betul kita harus Menyadari bahwa kebaikan itu belum tentu dipandang orang lain. diawali dari setan tuyul. Ini mengajarkan kita awet cilik itu harus bisa mandiri mencari uang sendiri. Itu tuyul. Jadi kayak gini bisa Mandiri. Iki tuyul iki ibarate wong lanang. Kon golek duit, Iya. mulai-mulai. Rasa mana lu? Aku sing ngerti kok. Setan gundul. Enten lagune. Lagune piye? Setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Setan gundul. Temokno duitku. Keras gundul ora setan. Lah yo kene iki setan gundul, Pak. Yang kedua wonten sundel bolong. sundel bolong. Lah kira malah medeni to mek sundel bolong kuwi. Lho, kira sing wujude lha iki sing makna yang terdalam. Filosofinya. Maknane apa sundel bolong? Wong ki ngrasakno lara kaya apa, priya sedih kaya apa, aja dituduh-tuduhke ning disimpen dhewe. Mula sundel bolong kae ngarep apik, guri-gurine iki satu bolong. Mula dijenak ning sundel bolong. Lagune iki. Sundel bolong. Nek gak bolong, sundel. Kabeh kok sundel bolong nek gak bolong gak sundel. Kuwi filosofine sundel bolong. Iya. Sing nomor 3 mau kuntilanak. Kuntilanak. Ini mengajarkan kita sedih maupun senang itu kita harus tertawa. Mula kuntilanak kae. Aku melok kowe iki. Lah ya itu kuntilanak. Yang terakhir pocong mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Kok sederhana. Wong ki rasane neko-neko mula pocong kae ya nyetek biyen saiki ya putih, enek kok pocong ngangge batik. Batik iki yang saru ta. Sampai tak gawe ping ae ya Met ya. Untungmu lho. Sing nakoki kok ya malah lucu. Oh, sing penting ki ra ya bersih dusun kene iki muga-muga sak pungkure ngawontenaken pagelaran wayang kulit gemah roh apa? Tak kali dadi wong-wong iki ngerti. Dagelane stunting. Pancen urung entuk MBG yo. Dagelan loro kok sagel. Kowe ngece ditungane muga-muga biaya kene seger waras. Anggenipun pados sandang papan saha pangan diparingi rezeki kathah tur barokah. Iya, Pak. Muga-muga sehat ya Bu nggih. Anake muga-muga pinter kabeh, sukses sugih kabeh. Muga-muga tahun depan iso nimbali pagelaran wayang kulit Mas Didik meneh. Amin. Iki sindene padang nggih, Pak nggih. Iki ngundang sinden, Met. Dadi sinden iki yo nyanyi, yo joget, yo nembang, yo banyol. Menghibur iki dadi iki sinden-sinden iki karo ketoprakan Met karo mlaku ngunggani sinden-sinden. Nah. Iki Mas nggih. Ya, karepmu piye acaramu? Lakone Joko Gendil, Met. Joko Gendil. Nggih, no. Aku Kowe tau lali biasanya karo TV lho yo. Ora aku akan program dulu. Iso iki dagelannya harus ngerti apa-apa mesti mak komen iki suarane nggih apik. Iki dadi kok dadi Joko Gendil. Aku sing pas dapuk aku kok peragaanku pemeran sing pas kanggo awakku dhewe men. Dapuk apa? Kulo kan gede dhuwur, Pak. Nggih. Kaya berbekal nek gede dhuwur. Kowe nyenengi aku ndak iso piye. Iya yo. Kita pada pemengar lho. Kowe iki nek sing apik kabeh raine ya jebar siji sing salah. Apa? Lambemu keciuten. Tuku sing rada ombo. Lah koyo bagus kowe kaya iki aku dadi pane. Dadi ngiras-ngirus nyeluk sinden. Kalau sinden diceluk piye sinden iki iso nyuara kabeh ora? Oke. Sinden-sinden kabeh iki kok arep mbok lamar. Itu mbok lamar sinden. Lha iki kok gulem kabeh kok gak jeleput. Sing arep gelem karo siluman ngambek lho sapa kepedean Umpama. iya ditakoni sik kira-kira gelem apa ora. Oh iya iya. Piye sik iki dapakmu. Truk wis keprak ora? Iso. Piye jajal? Sik Mas. Yo, Den gitu. yo nang lambe to. Tik. Tik Pak Santi. Wis gak tik Bumbunge cilik. turut Lho iso kok gak nyang. Turut.